Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Isma Ois. Alhamdulillah kali ini Mbak Isma wis berada di Randu pemirsa. Tanpa sakdek saknyet. Iki Rene kena apa iki? Apa Rene sok kemis ceritane ngenteni manganan jampi. Lah peri kuwi ra kanthi. Iki mau dipil ponakanku pemirsa. Iki manganan bone ponakanku kono ning jero. Dikongkon rono sakal. Rapopo mbak, ngene sementing enek bensine iso kumpul iso mangan-mangan ngono. Oh, rangge ada kayak cemperi yo gegeri ngajak Rene soalnya wis suwi pemirsa gak tau dolane Randu kene. Iya lagi Rene Mbak Isma kayak pembukaan mang teko Mas soalnya yo gage-gage selak panas soalnya wis dadakan awan mang jam piro mang koma. Jam 09.00 jam 10 mang koma. Kok kene setengah 11, setengah jam. Setengah 11. Walah, yo ora gowo apa-apa yo Mbak Isma piye wong rencana Rene niki sok nek wis berbayaran. Iki rong bayaran, wis geger ngajak Rene. Iki mang mampir jampi dhisik guys, soalnya omahe ponakanku jeruk kono, dadine rono ning kober beduk yo gak apa-apa kerja. Saiki kono manganan gas desa pemirsa ceritane. Mbah enak apane krawitan jare. Nek gak krawitan yo barungan nek gak tapi peri mau nginep ning kono, karepe kono kon nginep kono, iki dadi aku mampir rene dhisik, ngajak nginep ning kene. Ngono, ya aku mampir rene nek. Iki mah dalane jembatane pe dibangun pemirsa, tapi urung dadi. Dadi cek luwat dhuwur aku. So nek rene sok kemis mburi yo mbok. Sok minggu iki ya manganan ning gone Mase. Mbok. Kok bareng-bareng. Iki mau yo apa jenenge Mbak Deni berangkat, Mbak Isma yo berangkat wis padha mlayu dhewe-dhewe. Di WA ndarene Mbak, kene manganan nek iki lho tak masakno. Wis dimasakno iwak ngene-ngene iki jajan panganan akeh mberdah ngono. Langsung sak kapeli geger ya wis ah. Jak Rene wong yo edek ae pemirsa ora adu-adu banget lho. Tapi nek langsung colek gak iso yo kudu nginep sewengi lah paling enggak rong bengi ngono. Ki nek wong ape munggah kaji pemirsa besok dadi nek teratake kene wis dibangun. Apa-apa dibangun guys, desane mulai apik. Oh. Mudun apa ora kowe kelakuan apa kae kelakuane? Kalau delok adok. Olah KTC. Oh. Pikone dikeki anu pemirsa, dikeki apa jenenge? Ratane wis dikeki got kuwi pinggire kono. Medun apa ora kowe? Ora iso gowo. Ngomong apa? Wonge masak doke. Masak engko ditinggal lek ya kobong. Kowe kon rono kok, Dok. Wonge menek dhuwur. Sopo? Peri leh. Menek ombo. Menek kalo ning manukan. Lho. Manukan ndi? Manuk ning ngarep kalo ning ngarep. Delok ah wong iki menek ning kono. Ra gadhek apa piye iso menek mang ngono. Oh nulungi ndek omor aku wae tak nulungi. Doe akas wong kan. Lho, kowe menek kono mesti ndi mangu. Lho. Nek ucul sing nembako nggo. Sesuk. Yo sitok mbok ade apa ning omah duwe doro wis anu koke. Lha iya. Nek omah wis duwe doro. Manak ngendok. Mbok ora iso ngandok wong ora ndek bojo kok. Oh iya iso ngendok iki. Dibeleh bojone kok. Ndek mana apa kowe? Kacang, ndek kacang. Lah mbok cuman kacang gene pan kacang. Lamene cluthak kok. Lah gerane dikeki peyek IP-ku. Oh alah. Medun kowe ki mang munggah. Kowe medun liwat ndi mang? Ki kakung gak enek pemirsa wong ning sawah nyempret.
Medun. Liwat di kowe syukur ben medun liwat di jajal. Wong enek-enek ae kelakuane kuwi. Ape liwat di kowe? Ora kursi kono lho paling. Oh, ben. Cah kok enek-enek ae ki. Jane ape piye kowe? Syukur. Syukur kok tiba doke, kok tiba malah kandhani kok enek-enek ae kuwi dadi wong ora gelem tengok-tengok. Ayo mami yo. Mam ning kene pokoknya dua Rika engko. Tuh masak apa, guys? Oh, masak pelas sambel tempe, asam tempe. Oke pemirsa, kita berangkat ke Peri Salin soalnya emang menyok-menyok adus neh. Ki wis padha mulih pemirsa. Oleh beduk-beduk pada mulai nih masjid, jadi kita mau berangkat. Panasnya raka perah. Ayo. Tuh aku budal loh. Tuh apa kumpulan guys? Apa yang anu nih wong ku lho. Munggah haji. Kita berangkat. Nanti kita lanjut di sana ya pemirsa. Guys, aduh, kekrok. Tak ceritani, kowe pemirsa. Wis teko nggone jeruk, lagi mlebu. Nangis tukaran ambek anake ponakanku sing sijine. Ki mah bature yo ning kono beb, ora sampe nyuting, lagi leren, jotos-jotosan nangis ngajak. Lih, jadi ora sida njungok, urung mangan, urung nyepil jajan, urung apa-apa. Wis ribut. Tiba aku siraku ngeluh cekot-cekot. Iki nek pengajian pemirsa ning kidul kono. Ki mang ya sidane wong aku urung mangan, ki mang lesu. Ditane pemangane kono, mayu dikonangan dhisik tapi iki kadung kurek. Akhire mulih aku. Ora sida. Mama jare gak bakal tukaran. Tapi tukaran. Ono sing nakal. Itu ning pengajian jadi mesti sampe bakso. Aduh, kowe ra masak tempe. Dewe. Akhirnya tuku bakso. Lho nek bakso ki ya ora nyuting, soalnya mutu wis ilang. Papan apa tuku es ki lho, gak boleh es teh ki ya tutup kabeh. Nek kadroe. Diantere mbah edek kok. Jadi kita lanjut mangan bakso wae, guys. Nah, juki ning kono wisan. Aku ngombe ora. Wong sampe ngombe es lho kono. Guru raos ora. Ya berono mang apa? Kali nakal. Ngono nek teko omah lho, geger. Ayo rono kene Mbak Rika, ayo rono. Tapi kok aja tukaran yo nek ambek gale. Lho lagi ngono ki lho. Wis jotos-jotosan tukaran nangis. Iki ngajak mulih. Pokoke mulih, ayo mulih pokoke mulih. Kali nakal. Ayo jembarno ae kono. Buah nek kadro kae iki banter. Lho, case kok. Kan.
ate mangke ape rene iki kok cepu ya karena apene nggone ponakanku mang gestiso manganan. Lah. Ora wis teko kene bingung tenan to. Paran. Rasido. Balik ke nakal. Akhirnya balik neh ning Jampi, guys. Aku yo lesu kok omah merah ora sarapan. Kumangan. Kepreset ning dine. Ibu. Nanti Kowe iki lho mek apa? Rabdang ki andukan dilak locok kabeh kaya ngono ku lho. Masih ada petijakmu. Mangan ning mentale so. kamar kono kamar. Di kalau anduk kono anduk kono. Nggih kan nek ae kok e. iso tiba nangi lapar ta. Wong dijak mangan ku so sing raup sing bro. Sang kok. Dan zaman Bismillah. Bismillah. Allahumma. ono awar do nakale ngono rek. Tong rapi malah. Ceruk-ceruk. Oh alah. Tong rapi kok. Nek kok wis dirapi kok. Usah. Nek lap sik, Ber. Nek tak anukno. Malah. Wong kok kedek mangkel lho. Ya guru-guru ae ngerti. Guru kerene. Sambel. Kalau. Iya. Berapa dijak mangan cepapalan kaya duduk. Iki duduk sing apik. Aku kayak saus kok. Wes kontene dilanjut mangan bakso. Sambel. Kesel aku. Si kakung leh. Itu lah nek wong omah. Sendi ning Semarang kok. Itu wong ada ngaji bae. Nek pengajian aku juga kaji. Mari makan bakso, pemirsa. Lesu. Nang tuku kan di. Kok untuk ngono. Ora nek bakulok. Logo ya ora buka. Bakul es ki ya ora enek. Sampai tuku es teh. Aku wis lesu kok omah merah ki ra sarapan. Tak rewangi ning Jambi ki ora sarapan, ora mangan kok mangan ning kono ngono. Rewel, wis kedek mangki ngono. Cas ora? Enek mau balik ya? Enak ana batalah, batalah. Balik, kadroh. Wis kontene sedene ngene ya pemirsa, lha piye? Ora kena direncanakan, gimana agenda aku ki ceritane yo ape gawe konten ning kono. Kalau sampai gawe konten kali ya nakal ra karuan. Ora kena jupur. Cutos-cutosan nek kerane di hutan. Ini jumlah nah.
Masih dulu, Mas. Bakul bakso tok gak duwe mie ayam. Sing wong ki wong sisir ki lho ketok e. Untuk ngono. Sing untuk ku lho, Bang. Enak guys, murah meriah. Sak mangkok. Sak ada ki. Isine cilike papat, gedine siji 5.000 baksone. Percaya ora? Ini padha karo ambek masjid ya. Nginuk baksone. Enak gedine. Neng kene iki lontong, mie ayam, bakso jek 5.000-an, guys. Soalnya kene urung manganan guys, disone Jambi kene besok jemah guri, guys. Ceritane aku rene ya besok jemah guri. Tapi bocah iki nggegeri. Ngajak rene. Emang enek lanange iku kumpul gak melok? Enek lanange. Lanange orjen kok. Lho, gak biasa. Dene kene lho, Jagungan. jagongan. Paling. Kan yang untuk undangan kuwi. Njak rene lho, aku gak ketok. Enggak. Njak rene aku biar njak rene. Oh, iki sing gedhe nek isine pemirsa, isine daging dicincang. Suarane mimo. Lho, nek arep. Oh, peri ono kermangan dik mau iki kene. Nek teko semangat juk majuke. Yang itu mbak mimo. Sama nyanyi Mbak Mimong. Mbak Bang Ji. Hah? Ya? Hah? Hah? Gitu. Hah? Sampai. Hah? Ini nek kadro kopi rek ora ya pemesan. Oh, per ngarapi iki lho. Enggak nah. Mbok, nek kadro beri. Arep guys. Enggak. Durung larene. Nanti bature pokoke. Bature Rika. Yo mamamu. Kon mangan yo wis ora nganu mangan. Ya iku wis nangis geger. Boleh. Wis piro kae? Kok dilanjutne pemirsa nek gantere mbah. Yes, kita terusno yo iki yo wis akeh engko ditutup ae kontene yo tak belahno bakso sing gedhi. Oh. Cilike papat lho iki enek tengahe enek isine, guys. Oh. Oke
ya wis ngono ae pemirsa. Iki kek nedoke kokong. Kok kene. Cek sitok men tuku papat, guys. Wis Mbak Isma pamit, terima kasih sing wis like, komen, dan subscribe, selalu support Mbak Deni, Mbak Isma, ngai saran semangat masukan wis tonton terus. Iklannya wis gak di-skip, wis matur nuwun bolak-balik. Mbak Isma pamit ya pemirsa, becik ketitik Allah ketara dadi wong apik aja sampai nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.